menjelang menyambut Ramadan. Seperti ruwahan. Ruwahan ini arwahan ya. Artinya ritual tradisi yang bisa dilakukan pada malam menjelang masuk bulan Ramadan, dalam rangka mengirim doa kepada para arwah leluhur, mendoakan kepada mereka dianjurkan. Kan tujuan ziarah kubur itu mendoakan. Tetapi itu seandainya kita nggak ziarah, kita mendoakan sampai kapan waktu aja. Tapi menentukan ketika menjelang Ramadan nggak ada contohnya. Kemudian munggahan, ini dari bahasa Sunda ini unggah, makan sepuasnya. Kan kalau mau Ramadan sepertinya dia nggak pernah makan, tiap hari nggak pernah makan. Sepertinya. Akhirnya sebelum Ramadan, karena kita mau puasa sebulan penuh, makan-makan dulu. Ini tradisi yang nggak bagus seperti itu. Kita pasti makan, pasti makan. Atau kita puasa juga pasti kita buka, pasti, udah pasti. Maka dalam kajian-kajian saya itu saya nggak mau kajian itu ada makanan, karena nggak akan ketemu antara ngaji dengan makan. Yang lebih kuat apanya? Makan yang lebih kuat. Saya nggak mau kalau pengajian makan, nggak ada. Makan, maka saya bilang nggak boleh bawa makanan. Bapak itu kalau udah makan, ya hilang pengajiannya, hilang. Yang ingat makannya. Kalau ini enggak, dia rame-rame makan-makan seolah-olah dia nggak akan makan lagi sudah. Ini nggak benar. Kebiasaan yang tidak baik. Dan ini harus diluruskan ini. Kalau memberikan makan kapan waktu aja. Kalau ngundang makan orang boleh aja. Tapi tidak harus menentukannya sebelum puasa dengan rame-rame, bahkan juga banyak juga menghabiskan biaya dan juga terjadi ikhtilat dan maksiat dan yang lainnya. Kemudian juga diantara lagi menyambut Ramadan dengan, kalau orang Jawa apa bilang, padusan, adus, mandi bersama, sampai laki perempuan campur aduk. Mungkin selama ini nggak pernah mandi kali dia, sebelum Ramadan baru mandi dengan keramas dan segala macam. Ini nggak ada yang seperti ini. Mandi yang wajib itu ketika orang mau sholat Jumat, atau ketika dia bersih dari haid atau nifas, atau dia junub, dia wajib mandi. Tapi menjelang Ramadan untuk mandi nggak ada. Kalau mau Jumat dianjurkan kita untuk mandi, bahkan wajib. Nabi memerintahkan, sampai Nabi mengatakan ghuslu yaumil jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Mandi pada hari Jumat itu wajib bagi orang yang sudah baligh. Hadisnya sahih, diriwayatkan oleh imam yang tujuh, akhrajahu sab'ah. Artinya Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kemudian yang sering juga orang pasang, ini yang keempat ya, padusan. Ini enggak ada ini. Karena dianggap itu barokah dengan mandi itu. Bahkan mandinya bukan hanya ini, di tepi sungai, di pantai rame laki perempuan, telanjang maksiat. Ini enggak benar, bukan dari Islam. Iya, tradisi orang Jawa, orang Betawi, orang Sunda, ada yang disebut dengan ruwahan, benar ya? Ruwahan dari bahasa Arab, arwah. Kenapa? Karena dulu ulama mu'alim-mu'alim di Betawi, di Sunda, ya, di Jawa, itu kalau mau Ramadan, tahu, ini Sya'ban kan bulan arwah emang. Jadi orang yang mau lahir tahun depan, itu ditulisnya di sini, Pak. Misalnya habis Sya'ban ini Ramadan, terus Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, terus sampai ke Rajab. Siapa yang lahir, siapa yang mati. Jadi yang meninggal karena corona, nggak corona kemarin, itu udah ditulis Sya'ban dulu. Di ilmu Allah sudah ada, tapi diturunkan ke langit dunia dan kemudian dipegang oleh malaikat. Jika berkaitan rezeki dipegang oleh malaikat Mikail, jika berkaitan dengan ajal dipegang oleh malaikat maut. Maka ulama kita biasa mengirim, karena amal diangkat semua ke langit. Jadi kalau boleh disebut laporan amal tahunannya secara rohani itu hari bulan Sya'ban. Kalau mingguannya Kemis. Kalau tahunannya ya bulan Sya'ban. Makanya dulu kiai kita ngajak, ayo ngumpul kita doain arwah. Ya, karena mereka menunggu selalu ya. Ruh-ruh itu nunggu selalu, Pak. Nafsnya, jiwanya ruh itu nunggu. Kalau ruhnya mencari lagi. Bagaimana kenal Allah. Tapi nas jiwa enggak. Dia butuh kiriman. Kalau masih di dunia, kirimannya jangan Fatihah doang, duren kayak gitu, ya duit gitu. Tapi kalau sudah masuk ke alam kubur, mereka nggak butuh duren, nggak butuh duit. Butuhnya apa? Fatihah, sedekah kita ke orang, niatkan untuk beliau, nyampe semua. Disebutkan oleh Imam Ibnu Qayyim 29 dalil, dan beliau mengatakan ini masih banyak, bahwa amal orang hidup sampai ke orang mati, bermanfaat untuk orang mati. Salah satunya ruwahan. Maka tadi pagi saya juga bahas ini, ruwahan ini bagian dari apa yang dibahas di kampus-kampus Islam dengan istilah living sunnah. Living sunnah itu artinya ajaran yang ada dalam hadis Nabi lalu dijadikan tradisi, dan tradisi itu hidup. Namanya living sunnah. Biar nggak ngaku sunnah bukan mereka doang, Pak. Ya. Maka kita doakan rahmatullah ala ulama'ina as-sabiqin. Semoga Allah merahmati ulama kita yang buat tradisi ini. Ini tradisi yang sangat bagus, bukan bid'ah. Ya, itu tradisi, ada dalilnya, dan itu dianjurkan. Ya. Yang kedua, ini masih nanya aja loh malah kasumtu ya. Udah nggak usah hiraukan. Antum punya imam tadi siapa? Imam Nawawi. Imam Nawawi, cari bukunya, wajib punya. Kalau sudah membahas bab zikir, wajib punya kitab Al-Azkar An-Nawawiyah. Beli, Pak, ya. Jangan cuma online-online doang. Beli, baca Al-Azkar An-Nawawi. Nanti buka bab doa sekitar puasa. Ada doa sebelum berbuka. Salah satu hadisnya, Allahumma laka sumtu. Juga ada hadis yang kedua, zahabaz zama'u wabtallatil uruku wa sabatal ajru insyaallah. Dua hadis ini bagi Imam Nawawi ini digabungkan ngamalinnya. Bukan seperti para amatiran-amatiran dalam ilmu hadis. Bilang apa? Oh, yang Allahumma laka sumtu dhaif. Zahabaz zama'u sahih. Enggak, dua-duanya dhaif. Dua-duanya dhaif. Ketika dua dhaif ini, dhaifnya bukan parah, tapi karena mursal, nggak nyambung. Jika ada dua mursal atau dua dhaif yang tidak parah, gabung jadi sahih, minimal jadi hasan. Kalau nggak namanya ahli hadis amatiran, Pak. Jadi ahli hadis itu ada yang amatiran juga. Jadi dia tuh parsial mikirnya. Padahal kalau ahli hadis, syarat menghukumi satu hadis, syaratnya satu, mengetahui banyak riwayat. Jam'ut turuq, mengumpulkan banyak riwayat hadis, baru boleh bilang ini sahih nggak sahih. Kalau nggak cukup katakan sanad yang ini kurang kuat, yang ini kurang kuat. Cuma boleh sampai segitu kalimatnya. Ada adab-adabnya ya. Terus Imam Abu Dawud periwayat dua hadis tersebut tidak berkomentar. Abu Dawud ini teman Imam Bukhari, Pak, ngaji. Umurnya ya beda 8 tahun lah antara Imam Bukhari dengan Imam Abu Dawud, pengarang kitab Sunan Abi Dawud. Kan ribet antum kalau baca Abu Dawud. Bisa 4 jilid terjemahannya. Nah, Imam Abu Dawud mengatakan, wa ma sakattu anhu fahuwa salih. Hadis yang aku tidak komentari, maka kualitasnya saleh. Saleh itu bagus. Bagus, relevan untuk diamalkan. Oke, sekarang coba diadu. Syekh Albani bukan salaf, dia cuma mengaku salafi. Imam Abu Daud salaf. Kalau beda imam sekarang dengan imam salaf yang asli, antum ikut yang mana? Abu Daud, serius? Udah selesai masalah. Ya, gitu apa cara memahaminya lebih kurang. Wallahu a'lam. Terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih, nak Nabi Nuh niku dalam hal ini nggih, dalam hal ini syariat ini mansukhah nggih. Syariat ini napa? Mansukhah. Karena Nabi Muhammad jelas tuh ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Nggih napa? Jangan. Asawwah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pangeran. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Medina Islam kabeh. Padahal sebagian turunannya sapa jajal, sebagian besarnya. Ya turunan yang kafir ngoten niku. Nggih to nggih mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kabeh. Wis maju barokah Kanjeng Nabi. Saniki kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora bek. Wong ana sing anake mulai salam, bapake urung iso jawab, mergo ora tau salam. Ana sing bapake poso bar iku kesemper, tak takoki kok kesemper. Ora tau poso, Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. كذبت عاد المرسلين. كذبت gorohno sapa عاد sapa kaum Ad المرسلين ing wong-wong sing diutus. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Mbok yo takwa sira kabeh إني لكم رسول أمين sami sedan menane فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Kaum Nabi Hud saiki iki dari Ahqaf, Ahqaf nu Yaman nggih, terus sareane Nabi Hud saat ini teng pundi? Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Hadramaut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiang-tiang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoknya Yaman itu artinya tengen-tengen itu pokoknya boro bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sakban. Nggih wulan napa? Sakban. Sakban itu cara Jawa ruwah. Nggih ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sakban. Sakban basa Jawane ruwah. Lah Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah sangka kata roh. Mergo dibarengno khole Nabi sinten? Hud. Mulane ki kudu bangga nak ruwahan, mergo mbahmu dipadakno Nabi. Ngono kok ora roh, paham ya? Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo khole Nabi Hud niku Saban. Saban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Nggih ngoten tok ceritane. Ora usah berdebat. Tok ta ora? Yo cek dhewe ngono tok ta ora malah. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debat no. Cara sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Utawa misalnya dikirimi nggak SMS terus ono jawaban balik padha ora roe. Padha ora roe somben cocokan nak ning mati wis. Tapi nak donga niku mujmale. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut 7 dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi. Kalau mayit menerima doanya orang mati hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu بنص الحديث. Ini أو ولد صالح يدعو له. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Lah anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo بنص الحديث dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama nopo? Hadis. Wong hadis jelas أو ولد صالح يدعو له. Cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Dan nek kaifiyah ya benten-benten nek Kang. Wong kula nate diundang tiyang oh, kurang ajar terus kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan, Gus. Ya rodok cangkeme elek. Lah kenapa ada selamatan? Eh, ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah kula biasa muni khol diguyu wong ngono, selamatan. Oh, cangkemmu ngono. Selamatan jare. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare. Sing sak uni-unimu ngono. Parah. Tapi kalau seneng mbek cangkem-cangkem elek, ben wong iku napa nggih, mari cerdas ngoten, mari cerdas. Jadi tak baleni malik. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak بنص القرآن. Nabi Ibrahim nggih ndongakno رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to, masih tiyang sedanten masih teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati nggih biasa. Sampeyan delok teng Quran-Quran Arab Saudi nggih ndongakno ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات itu artinya apa nek wong mati? Rumangsamu apa artinya والأموات? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak sing debat masih saya padha ora roh iku piye karepe debat itu. Lah nak kaifiyah iku iso khilaf. Nggih kaifiyah. Paham nggih? Mulane kula nate maca, kula nate cerita nggih. Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatut Thalibin. Ya Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin Syarah Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Syatho. Sayyid Abi Bakar Syatho niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1200-an mriku lah, mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Syatho niki sing roh tau jenengan sing ngarang kitab napa, I'anatut Thalibin fi Halli Alfadhi Fathil Mu'in. Sayyid Abi Bakar Syatho ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran Syarahe napa? Jurumiyah. Dan niku cerita, aku iku percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percayaku jok mukasyafah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum niku rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum keng Mekah, keng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak dongaakan kita dengan الأحياء منهم napa? والأموات. Nah, kiai mriki tahlilan kan malah jos meneh. أينما كانوا مشارق الأرض ومغاربها برها بحرها. Wa nak donga cek wetan, cek kulon, cek mati ning darat, cek ning laut, kabeh didongakno. Cara roh bahasa Arab udara, tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arab dadi. Dadak mikir barang dadi wis pokoke apa من مشارق الأرض إلى مغاربها apa مغاربها mriki? إلى ya. إلى apa, Pak? إلى. Anteng daerah mereka wa مغاربها. Mriki إلى ya. من مشارق الأرض إلى apa wa kan kena maca. إلى ya. إلى apa wa? Wa ono sing wa, ono sing إلى kadang kok. Konsensusnya إلى ta wa? Padha. Wa wae lah, nek cara mestine cara teori bener wae ya. Tapi ora roh. من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا ya pokoke ning ndi wae maksudnya. Sajane ono neh sekarang ora mati teng udara. Tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae. Tetep bumi mlebu. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut ambek bumi. Lha iku rebutan. Lha niki cerita ben sampean sayang mbek keluarga. Rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. Duh, Pak, kok mboten derek rebutan? Mboten, kula niku untuk kiriman permanen ke anak kula. Anak kula niku bakul sayur jenenge niki teng pasar niki. Niku angger badhe kerja macakno Yasin kula. Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita cerita seorang ulama. Diparani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul, masih hidup. Berarti ngipine aku gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Ruhin ono tenan, cah kriting ono tenan pojok pasar apa. Yes, ono tenan maksudnya. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Ruhin nggih? Oke, nak bar kerja macakno Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh mau melok rebutan. Ditakoki. Mbah, lah saniki kok rebutan, riyen mboten? Niku, Dek, sing ngirimi kula pun mboten enten, pun mati. Ditakoki neh lor pasar nek takoki. Tiyang nek kok pun mati niku. Lah terus ngirimi sapa ora roh, wong loro aku ya ora tau takok. Nah, intinya doa ke mayit itu sampai itu sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasyafah ulama tertentu. Lah yang khilaf tuh kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada yang apa? Debat. Sampean delok. Ayo wong Wahabi, aku sering maca kitab parane Wahabi. Nak nyebut gurune ya رحمه الله. Lah artine apa jajal? Gak maknani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno wong mati ta urip? Jadi sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? رحمه الله atau غفر الله له. Iku donga ta misoi? Lah soal kaifiyah kita bisa tidak. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan ke antian iku dadi debat terbuka. Ya sing ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang kados kula wis males debat. Kula sering tamoni tamu, "Gus, bekal Gus." Lah apa? Padha debat niku. Aku mah wah ilmu ku debat-debatan aku ngono. Paham ya? Dadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya ربنا اغفر لنا. Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak donga iku kabeh mujma' alaih tuh. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Kowe amen golek dhuwit ora tau mbok kirimi donga. Aku yakin bapakmu rebutan. Kowe iku nak Masyariqil Ardh jumlahe jutaan, paling bapakmu entuk warneng sitok. Wah, jelas iku paling entuk tempe sitok lah. Lho, donga nang Masyariqil Ardhi ila barriha bakhriha. Masale sing donga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro nih? Berarti bagiannya kan sithik banget. Lah, tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Umum. Mulane kula suwun nggih, pokoke kowe kudu iman iku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok au waladin sholihin sing yad'u. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah, wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino, 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma', sing mujma' alaih doa sama sedekah sama haji. Kula biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma', wong nak wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuhe Nabi. Annamro'atan min Khos'am, ada orang perempuan dari Khos'am, wongnya ayu, ayu banget. Takok. Niku masyhur jeneng ana ayune bareng. Nabi ku rileks. Nabi niku pas teng haji niku goncengno Fadl. Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdullah bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncengno cah cilik, cek ganteng kuwi. Bocah Khos'am niku mergo cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khos'am. Jadi takok tapi ambek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Terus takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ya ada basyariah. Bukan segalanya steril gitu boten. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga tidak ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul, andai kan dia masih hidup pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirahe Fadl niku di palingno. Fadl, coba lengaan cara coba, pokoke Fadl itu diloroi. Mergo Fadl ora urusan mbek pertanyaane wau dene. Dene diurusan dhewe, paham ya? Gak, ben sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir, ya ora ono. Ya biasa wae, itu ben sampean roh basyariah. Ya biasa do takok. Sampean saiki takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah nang masjid apa? Masjid Haram. Ngarep kula niku sujud wong wedok, pinggire wong wedok. Sampai jamaah sing khusuk ngono nangis, "Gus, Gus, kula nembe niki salat pinggire wong wedok saurip-urip, malah pas teng Mekah." Saurip-urip nang omah salat nganggo satir, malah pas nang Mekah. Jejer. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya. Fadainullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang mbek Allah ya wajib di saur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Lah, tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya Bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, tua-tua sugih kan maksudnya misalnya ya. Iku apa wajib niabah wong zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat? Iku ulama khilaf, ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu, ono sing darani ora. Lah, tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben mati wae Gus, engko mau 10 juta. Nah, urip malah 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro niki? Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5. Nak urip 40 kan? Yo ono sing kurang ajar. Wis tuwa Gus, sampeyan kajine amanat e. Lah piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbot teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji mandub. Haji mandub ngeten nggih, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini ajane sakit mandub. Mandub itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti gak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji, tidak apa-apa setelah apa? Digantikan, setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misalnya tiang stroke, napa tiang. Jadi eling-eling, donga, sedekah, haji. Itu sampai mayit. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip, nak niku malah mayite sing kasus. Lah nak utang gak sing kasus mayit to, misalnya Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah, iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nak iku sing mati. Lah ya ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip, Pak. Mulane ana sing protes aku. "Gus, jarene utang mayit yo disiksa." Lah tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nak utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing mboten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim وليس في الصدقة خلاف. Kalau sedekah itu enggak ada napa? Khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tenggene kancane bapak. Ngendikane Nabi kan apik-apike keapikan iku kowe nyambung kancane kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Jadi nak sedekah عن الميت itu angsal. Ya jelas ya إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية. Terus napa أو علم ينتفع به أو ولد.